Wah, Pak RT semangat nih, Pak RT papat nih. Aso-asose Manut Pusat aman nggih pokoknya Manut Pusat wis kreasine sinten iki Mas Dion apa Mas sinten Mas Rizky Rifka sapa iki Pak Ijo wah ora tau nonton latihane jebulane istimewa tenan ya anak-anak iki penerus turun go Sakti Muda nggih dalam rangka halal bihalal terus Sakti Muda malam puncak adalah nanti jam 20 ke atas nggih. Monggo dipersiapkan diri masing-masing untuk bisa menyaksikan malam puncak haul halal bihalal Turangga Sakti Muda. Lanjut.
Iya. Aja takon lagune Bu, aku ora tau latihan. Ho ya. Ho tapi to kita. Tapi to kita. Semangat. Ho ya. Ho ya. Ho ya. Ha. Ayo Mbak Ganis. Sekretaris TSM mau joget, monggo. Gameli putune Bu. Alon-alon. Iya. Alon-alon. Boleh dikasih minum kesempatan 5 menit. 3 menit. Neng ojo diliput YouTube. Ndak Eli. Oke. Apal, kene ora tau latihan tetap oke, Bu. Zaman nyandang. Ora nyandak gondong Pak Ketua karo Pak Man Ukweh ondo. Di backing Mas Bram. Wong tuwa ki nadane cok ora tekan. Mangke dalu Bu. Jenengan dipanjer tekan jam 1 lho Bu, perjanjian. Wah ora dodol ora apa-apa. Oh nggih to? Nggih pokoke
Mbok tekan subuh kontrak ora nggih apa-apa to? wis. Nggih, pokoke kontrak tekan jam 1. Nek ana sing dadi klewer nggo bahasa Indonesia tekan jam 3 esuk. Mboten mawon nggih. Wis ngono kuwi. Ming ngono kuwi tok, Bu. Rampung. Wis. Mboten. Goyang tenan, ayo nopo? Akale jungkir netarane. Bu, efek rata molat, rata melu latihan yo ngene iki. Nggih mboten. Iya. Sing penting iso guyub iki, derek Mang Ayu bagyo. Oh, halal bihalal turangga sakti muda. Woi. Gelare budaya Jawi. Oi. Iki jenenge apa? Turangga sakti muda. Urung rubah. Turangga sakti muda. Jenengan kis dibon ping pira kok ora apal nek turangga sakti muda kis ping pira dibon ning kene lho. Maju ing ajure. Wira muda lan prawira kendang gende wis mangguga ngasta pedang nitih turangga ngeri ayo gendange
toko kemilung wa padha pating domblong magete padha dadi arep dadi lewat sana Mbak Ganis, lewat tangga jenengan meh geteni ngendang nawaripun Mbak Ganis meh geteni ngendang lho iki manut instruksi. Nggih, manut instruksi. Kono latihan ke lho, Li. Ande lumut. Ande lumut. Ngono piye lagune? Piye to? Oh, payah. Payah. Ande lumut. Kabare sae Pak. Ajak Bapak mboten, Bapak Edwi kon munggah. Pak. Wah.